Manis. Oh ngono. Biasane ngono kuwi. Berarti Mas Cak kuwi kelebu manis. Manis, tapi rung tak dilihat jujur-jujur banget. Ya, aku ki mangke saking semangatnya to nderekne Mas Da to. Oh ngono lah. Soale ngapa aku semangat dari Mas Da? Kenapa? Arab ketemu Mas Kim. Soale jadi kamu ada main sama Kim. Enggak ono main, tapi memang mungkin pas neng Semarang kah ya Mas Da ya? Nggih. Heeh, terus Mas Kimpol ki paling terus WA WA aku to. Ora, aku ki mbaten kok senengmu sing ireng-ireng gitu sih. Ora. Mutar. Limbukan wi apa-apa waya lekase mau wengi waya malah penak penak nah iya ya ini limbukan gua jam rolas bubar waya ya coba ya masa limbukan komeng 15 menit ya tekan setengah-setengah siji waya ya ngono bener iya bengi ki adewe sowan nendi? Awake dhewe sowan ning padukuhan Gading 567 Kalurahan Gading Kapanewon Pelayan Gunung Kidul. Oh ngono. Iya. Acarane apa? Wayangan. Iya roh nah. Acarane merti dusun utawa rasulan. Oh ngono ya. Nggonku dina iki ya rasulan ning aku ora iso mrapat. Ya ora apa. Wong kewajibane dhewe-dhewe. Iya. Ndongake wae, ndongake wae. Iya. Tur nang aku ki ya wis pokoke anggere wis karang taruna ki mlaku kabeh ngono wis kompak. Iya, ora ono aku ora masalah. Iya. Mulane, mulane kuwi. Ya unene aku menjaluk ijatah rokok. Ngaruh menjaluk ijatah wedang. Ndak kurentek-enteki. Ya ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa. Heeh. Ya di ngapura aku ora iso kumpul karang taruna sik sementara. Ya. Acarane merti dusun to bersih dusun. Oh iya ya wis kaya adat sabene nek rasul iki mesti ana upacara adat sing mesti dilakoni karo para warga. Oh ngono iya. Mergo iki pancen naluri tradisi adat sing wis dilakoni ke jaman turun-temurun jaman dhisik. Oh ngono iya.
Yo dungane wae awake dhewe nderekke langsung pamuji. Muga-muga sapungkure warga Gading 567 engko ning anake ati cara merti dusun tuwa rasane iki mau tembe mburine iso nuwuke katentreman lan kabagyan lan karaharjan lan karyuwanan. Amin. Bekasan para kawula tansah rahayu kang samya tinemu rahayu ora ana sing mangke alangan suwiji apa. Amin. Ya para warga sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilé apik kabeh. Amin. Sing padha bebakulan padha dudulan muga-muga dagangane laris kabeh. Amin. Sing dadi pegawe enggal mundhak pangkate mundhak derajate mundhak bayare nek nanggap wayang meneh. Iya. Amin. Ya jan ngono kuwi kok, Mas. Iya. Wis kabeh pokoke donga langsung pamuji Raharjo kanggo kersane para warga Gading gangsal 6 lan 7. Nggih, ya. Nggih sadringe ugi uluk salam kula nuwun nderek gladi wanuh gulang tepang wonten ing mriki. Mugi sedaya sami pinaringan rahayu wiwit para umat lan busana. Amin. Ya. Mergo pancen sing jeneng Rasul iki pancen eneng kene awake dhewe iso ndelok keguyub keguyubane para warga nggone gotong royong ora ngarep bayaran apa-apa. Ya, malah kepara iki para warga sing do nglakoni adat upacara adat Rasul ki malah oke-oke padha tombok ning pancen merkui kanggo surana tentreme padusunan surana tentreme kawula utawa para warga masyarakat padha ora kabutan. Ya, wayangan sepira-sepira wae regane dalange ya tetep urunan. Ya, kuat. Mundhak anggarane per kakak 1.500.000. Diamini sing ngono kuwi diamini. Amin diamini. Muga-muga kene warga kene pinaringan rejeki sing melimpah, rejeki sing lancar. Rejeki iki ora ngomong ora mung ngemongke dhuwit, ning rejeki kesehatan sak bendina kuwi rejeki awake dhewe iso apa jenenge iso mlaku kuwi iso kuwi rejeki iso ngobahke driji tangan sikil kuwi rejeki. Oh ngono. Iya. Iso ngonekke tanggane kuwi ya rejeki. Iso rasan-rasan kuwi ya rejeki ning beda penerapane. Oh ngono ya, ning kuwi sing rejeki sing disalahgunakan. Iya. Iso omong kuwi rejeki ning ya dienggo ngendikan sing apik-apik, dienggo omongan sing apik-apik. Oh ngono. Iya. Mergo wong urip ning alam padang ngono tanpa pawitan ora jaluk ora jilih wong sak dermo nglakoni urip ya wis nglakoni urip apa anane wae kala mangsa butuh kepengin iki kepengin kuwi ya mbudidaya sak isane ora muluk-muluk. Iya iya ya dungane kabeh rahayu wilujeng ora ana alangan suwiji apa. Amin. Matur nuwun awit rawipun bejarepun Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul Bapak Heri Susanto. Iya. Bapak Kapolsek Playen beserta jajaranipun rawuh. Bapak Lurah Gading ugi rawuh, Bapak Rugianto serta jajaranipun matur sembah nuwun dalu niki parangregengaken adicara bersih dusun ning Kalurahan Gading gangsal 6 lan 7. Nggih. Ya. Tak liye sik dluwange. Bagi kawa edwin gawa barang guna cacah siji loro telu papat limo enam pitu walu walu ya komplit mangkat kabeh alhamdulillah ya wingi wingi ono sing ijin sitok loro ya mergo kesehatan iya podo ijin ku ngelereni awak iya aku sesuk ya absensi absensi piye toh sing kewajiban mayang iki kowe malah arep absen ora le sekolah lulu maksude. Wong ngono. Oh iya. Gurung turu rong dina e padake. Ya ora apa-apa. Iya. Ge materine sesuk baris berbaris kamangka. Aku bakal dipepe sedina. Sembuh dadi gorengan apa dadi gugek apa-apa. Ya ora apa-apa. Wis tak rewangi cukur rambut. Sangga men sesuk ora dibuthak ning sekolahan. Ya.
Nih yo rapopo pancen yo. Aku yo ngaturke panuwun ana ngresik keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Heeh, sekolahanku. Heeh. Kuwi cerake Mas Juang. Iya, kulone. Heeh. Berarti Mas Juang ki yo alumni MAN. Wow, Juang ki agamane apa ora cetha. Suruh Aster ya. Ya iya ya. Mulane iya iya. Nek bolos ya ning nggone Mas Juang kuwi. Iya. Aduh pitik aku nek mbolos. Iya. Langsung wae iki ana bintang tamune penjerane Mbak Elisa karo Mbak Anting Lambangsih. Oh iya, Mbak Elisa. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya. Lah kurang paham. Aku wis kesandung emang digeguyu. Oh, kowe iki ya makane sesuk meneh iki sikile disekrup. Tadi ki ora kok ngene-ngene. Nek jalan sinden itu yang bagus ngene alon, temli. Nah, aku piye nek aku? Karo ngene-ngene. Kowe iki kerep lupute soale. Nek ora nganggo sepatu gede banget, ya nganggo sendal gede banget gak le mlaku ngene-ngene. Kowe adalah sebagai seorang kakak aku sosok isen ngaku ki. Ya berarti isen duwe hadiah aku. Ya ora kan ini aku ngasih tahu. Oh iya. Dadi kamu wis dadi didelokke bapak-bapak ibu-ibu anting saiki wis gelem nganggo rempio-rempio ben kaya sapa jenenge artis Rina Aditama. Oh ta. Ora apa-apa ta ya. Aku ki mangke saking semangate to nderekne Mas Da to. Oh ngono lah. Soale ngapa aku semangat nderekne Mas Da? Kenapa? Arab ketemu Mas Kim. Oh, ning kene golekanmu ki sebangsa kuwi to. Mbah, Mas Kimpul iki ngupload ning Instagram nandai aku tapi renek fotoku. Iya weh. Nandai aku renek fotoku. Maksudnya wong lanang ki ngono kuwi karena wong wedok kan kebanyakan kode. Lah wong lanang ki bales carane ngono kuwi ben bangetke kodene sisan wong wedok sing kakan kode lah wis dibangetke rasah nggo fotone sisan kan langsung to? Kamu langsung terkode enggak? Terus bar ki langsung mau DM ra? Ora lah wong aku ndelok fotone enek upile aku wedi. Iya toh, wis ana kuwi bukti nyata kuwi fakta. Ora ngapusi iki ora drama, tapi tenanan aku kaget delokne. Lho, kok aku ditandai Mas Kimplel piye to iki karepe? Sapa jenenge? Mas Kimplel. Nek nyelok kudu ngono kuwi lagi gelem ngendang kok. Oh ngono lah. Kok kamu tahu seratenannya sih? Soal jadi kamu ada main sama Kimplel. Enggak ono main, tapi memang mungkin pas neng Semarang kah ya Mas Da ya? Nggih. Heeh, terus Mas Kimpul ki paling terus WA aku to. Ora, aku ki mbaten kok senengmu sing ireng-ireng gitu sih. Ora. Mutar. Seneng kono ya ireng. Sing biyen ya iki wis nikah lho Pak Dugo kan biyen ya ireng. Saiki yo Kimpul yo ireng ya. Kimpul iki manis yo. Manis. Ora Kimpul sing manis, maksudnya nek ireng ki manis. Oh ngono. Biasane ngono kuwi. Berarti Mas Da kuwi klebu manis. Manis, tapi rung tak dilihat jujur-jujur banget. Meng ngarep ngonoke aku ireng ngono iku ta. Ora. Iya. Oh iya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Aturake sugeng wilujeng dalu pas Mas Da. Bapak Ibu sedaya wonten Gading Gasal enem pitu. Nggih. Enam. Lah enem iki piro kromone? Enem. Nenem yo nenem. Enam kudu nenem. Lah jare nenem. Wi di blusuk iki apa? Gading Gangsal. Bangsal. Gangsal bar kuwi Gading enem. Enam. Hayo enem iki kromone apa? Kowe sebagai cah Jawa, reti Jawa belajar basa Jawa, enem iki kromone apa? Pak, coba jawaben sebagai seorang S2 intelek. Intelek. Udu intelek, intelek. Ya, apa enem? Enem iki ra ana basa kromone, Mbak. Dadi 6 7 8 9 iki gak ana basa kromone. Jahat tidak adil, tidak memberikan peri keadilan pada angka-angka. Lah piye to, Mbak? Lah jenenge saka sepuh ya ngono kuwi aku diajari. Wah, wis jawabane wong biyen ya ngono tidak akam demis. Cara akam demis ki ya iso jawab paling ora. Enem iki gangsal langkung setunggal. Napa sedoso kirang sekawan. Nah. Kuwi lagi bener. Nek pitu
sedoso kirang tiga ngono lho. Nah tapi nek nyebut arep angka pitu masa kula ajenge tumbas kacang sedoso kirang tiga. Dadak mikir bakule mumet. Dase, kowe aja meremehkan bakul-bakul. Bakul-bakul luwih pinter mbangane kowe carane ngitung lombok. Misalnya kowe tuku lombok, bu tumbas lombok pinten 10.000 saone 2.000 langsung nanti cacahe 5 ping 5. Ngono kuwi rasah ngitung iki wis di luar kepala. Bakul-bakul jangan remeh. Matematika iki wis ra mikir ning nggone utek iki wis ning awang-awang. Ya wis sak sesuk tak dadi bakul wae. Kane aja ngremeh. Ben pinter. Lah iya kowe karo bakul pinter bakul mbok kowe sloro ki. Iya aku ngerti nek kowe pinter bakul jaran. Aku ketok era pinter-pinter banget tapi nek duit ngerti aku. Oh iya. Ngerti. Tenan. Tenan. Ngerti. Ngerti. Nek 100 ki apa warnane? Abang. Oh iya nek nek 50 warnane? Biru lah. Nek 2000? Ah, mumet ra. 2000 ro 50 saiki padha. 2000 ro 50. Aku sok kapusan kok. Iya. Aku ya sok kleru jane. Oh toh. 2000 ro 50 padha mbok jejerno. Sarnanya sama, aku mumet aku. Bayar wong, bayar parkir 50.000 tak tok kek. Tenanan kuwi. Tenanan mergane tak yo mataku kan rada picak to. Lho. Heh? Matane rada picak. Kan aku kan jadok. Apa? Jadok. Cadok. Oh, cadok. Cadok. Yo minus itu lho, oh, kok minus. Yo. Picek niku lho picek. Rabun. Ya ya picek, rabun jauh. Ah, rabun ya bener. Rabun ta rabun jauh. Mas aku kaya pitik to. Kok iso? Ya ya nek pitik kan rabun bener. Nek aku kok nek omongi rabun ngi rasane aku kok mau padake pitik gitu. Aku merasa terhina. Kok hina to? Piteki malah mulya ya. Kok teko dikeki beras, rasa dadak golek. Oh iya. Lah iya to. Tur pitik. Nek tempe sisa ya dikekne. Tur ya dipangan. Ayam, sate, ngono kuwi malah mulya dadi pitik. Tapi ujung-ujungnya dibeleh. Neng jenengan nek jenengan dipandake pitik aja nesu Mbak Elisa. Soale pitik iki kemampuane luar biasa. Iso ndelok malaikat pitike. Oh, mosok. Motore cilik semono iso roh malaikat. Dadi nek esuk kluruk kae jane mergo roh malaikat. Oh. Kuwi jare sapa? Jare sapa? Jareku ngene kok. Wah. Oh, lah dalange. Tuan halang. Kemampleng. Kemampleng. Iki dongake ora sembarangan iki malah kekocekan iki donga iki tirakat melek iki melek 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 yo nggih iki melek lah ya ini kan senes nganu apa tiang Jawi ya Mbak ya iya sampean tiang Sulawesi iya tiang listrik ya aku nek radiku tak tutuk ket mau-mau nggih Sulawesine ngendi Mbak hah Sulawesine ngendi ndak tak di Sherlock. Eh? Orang maksudnya alamate itu pundi? Alamate di mana? Oh, alamate. Oh. Alamate nek ning mbokku sekolah Belu, Morowali. Oh. Ya, wis tau durung rono? Durung ya. Ya tak dongake sesuk lemayang tekan kono ya. Ning nek mayang ning kono rekoso, wis maamini lho iki. Hah? Nek mayang ning luar pulau iki biasane malah luwih rekoso daripada mayang ning Jawa. Oh, ya benar aku. Mergane ning kono satu keadaan gamelan itu belum mesti ada. Oh. Kadang-kadang sok adane ya mung wesi. Terus nek kamu mencok misalnya dari sini kamu OTW-nya harus di Palu dulu. Hah? Di Palu dulu. Ndah larane. Maksudnya kota Palu, ora Palu gundulmu. Oh. Nah, cah bener. Sose, wes aku diwarai, diwarai. Okay. Nah, maksudnya kamu naik pesawat mendarat di Palu, ora di Palu ndak se. Mendarat di Palu, bar itu kamu harus perjalanan dulu selama paling enggak 8 sampai 10 jam sampai Morowali. Oh, nggih. Wes boyo ngono kuwi bengi langsung ndelok wiyogone ya saanane wong dari jauh dari 4 jam, 3 jam, 5 jam bahkan 12 jam mereka juga menyatu ke situ. Oh, nah, nge. Susah ning gandeng wes mau amini ya lakonono le. Eh? Oh, tak lakoni kudu anek wis entuk jawab saka kene. Masalahe mbok amini. Sesuk kapan? Lah iya. Durung nampa jape ya. Mau mbok amini besok ketoke ya tekan kono ya. Ya durung amini kapan-kapan ning ngono. Saiki dadi mundur to. Ya, enggak pokoke bakune ngaturaken gunging panuwun. Lenderek memuji anggenipun rasulan menopon menopo den bersih dusun merti dusun merti dusun sami aja oh padha wae ya bersih dusun utawa merti dusun lah ya padha wae
niku mugi-mugi panjenengan ingkang kagungan pangajeng-ajeng saged kasembadan. Apa Mbak? Sedaya. Pangajeng-ajengipun. Pangajeng-ajeng. Ayo ngandani. Lah kaya wah wedi aku. Apa? Aku wedi mbakku kleru iki lho. Ngopo kok wedi sih? Pangajeng-ajenge kaya lah ya harapan kok marake wedi. Harapan pangajeng-ajeng. Pangajeng. Jerajeng. Pangajeng-ajeng. Aku wedi. Ya, Mbak Wakilono to. Nggih. Pangajeng-ajeng nggih, Bu, Pak. Ngapunten, Mbak kula niki ladi cedal. Cedal. Dongake kamu. Nggih, mugi-mugi engkang gadah pengarep-arep. Ngoten? Padha wae. Pengarep-arep mugi kasembadan nggih, Bapak Ibu. Amin. Sing bakul dongake. Sing bakul mugi-mugi lancar rezekine. Sing tetanen. Sing tetanen mugi-mugi panene subur. Tandurane subur. Tandurane subur. Tandurane subur, panene pah, kualitasnya apik sik sangsing-sangsing. Sing dadi pegawai kantor, mugi-mugi ndang munggah derajat pangkate. Amin. Sing dadi tukang menek kambil, mugi-mugi kambile dadi endek, ora dadak menek. Dadi kari nyinggek. Dadi nyinggek ngene tok, ora dadak menek. Iya. Nek apa jenenge gandul kae lagi ngono. Apa pepoyo? Pepoyo. Iya. Pepaya. Pepaya. Pepoyo. Pepaya. Ya wis lagi disengket gini. Terus nek ndongake bakul anu tambal ban. Mugi-mugi kata sing kata sih yeah, sing bener tante. Lah yo nek tambal ban lak yo jaluke sing do duwe motor bane mbledos. Ya ora ngono juga. Nek sing di rumah sakit. Heeh. Nah, suster engkang ngobati sedaya pasien-pasien. Nek sing dadi gali kubur. Mugi-mugi lemahe wonten sing digali. Ora sah kok, nek kuwi ora sah dongake. Oh iya. Lah lemahe akeh sing digali sebabe nganu. Aku ya wedi. Oh, salah dalange menjebak. Hooh, dongakno dhewe sing kuwi. Hooh, kono donga. Jajane. Ora melu-melu kok. Mau mancing, mancing. Gur takon. Nggih, pokoke niku nggih. Pokoke remen seneng sempon dikawuhi sowan wonten mriki, kula ngaturaken nggih panuwun dak duk duk. Dak duk alon-alon. Dumateng Bapak Surat utawa Pak Ratno gading ingkang sampun nimpali dumateng kula kalian dek anting nggih kula nika jan sumbangan Pak Ratno kanggo iso menghibur masyarakat wonten gading gangsal kalian sedoso lang sedoso kirang sekawan lang sedoso kirang tiga. Ngapunten nggih Pak Bu ngertos to tapi maksude niki kula jenenge terjemahke ya mumat. Oh pinter-pinter mungkin ya padake. Oh pinter-pinter gading. Gading padake. Nggih, kula saking Surya Motor nggih, Mas. Surya Motor, matur nuwun Surya Motor. Wong pun titip. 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 Titip pesen. Inggih menika nyuwun cepeng Gunung Madura anting lambang sih kalian podang kuning Elisa Horcarusalaso. Siap. Nah, ini tadi juga ada pamulutan dari Pak Suroto Jakarta nyuwun sideman geng nembang. Mbak Mega mengke dipinangkani nggih. Terus nyuwun gerajakan Banyuwangi Mbak Anting saking Pak Prunito Utomo transfer 200 saking Pak Ngadiyo Ngeleri nyuwun kadung tresno katur warga Ngeleri Gading nggih nuwun. Terus saking Bapak Heri Susanto Pak Wakil Bupati niki nyuwun perahu layar katur dhateng. Oh Pak Heri napa rawuh? Nggih rawuh. Kala wingi wonten sawur ketemu Pak Heri. Nggih. Pundi to? Halo Pak, nggih sehat nggih Pak panjenengan nggih. Nggih, mugi-mugi paringi sehat, paringi panjang umur, lancar rezeki Pak. Ngatos-atos Pak Heri, ngatos-atos Pak Heri. Kok ngatos-atos piye sih? Ngatos-ngatos piye to? Niku biasane ngelulu Pak Heri. Pak Heri niku sing pundi to? Nika sing ngagem. Ngerti ra sing di bedek-bedeke. Oh, nah. Sing kudungan mesti. Kok kudungan iki wedowo Pak Heri yo lenang. Sing pake jaket krem. Salah. Tak cowok seket. Kok tak cowok to? Ben kowe sing ning ngene sing ngejak aku kok. Ya roh aku.
Saya Pak Heri niku sing enggak sing agem beskap biru. Oh, saya bela aku jane wis feeling nek arep ngomong sing nganggo beskap biru, soalnya katon gagah. Walah, oleh ngelulu. Ora ngelulu ya iki tenan fakta. Aduh, sorry Pak. Sing pamonten pamundutan mboten Pak Heri nggih. Mumpung niki tesih awal-awal nggih, mengke nek anu mboten sedeng wektune maneman. Langsung mawon nggih berarti Mbak Elisa. Nggih. Ulah iki kak ya wis andang Pak kula anu nggih. Kula nggih Pak. Lemon tea, lemon tea. Kula es jeruk nggih Pak. Pak, kula anu mie ayam pangsit, Pak. Luar biasa ya sinoman ning kene. Ya ora pati sinoman. Sat-sat wat-wat ngono kuwi lho. Maste ana sinden langsung dikeki emak-emak-emak sungga. Sama juga Mbak, nek ketabrak pangeran Becky. Aduh. Becky, pangeran. Lah aku baju nek kene anu e, sinden kok koyo jatil. Niki minangkani sing pundi rumian kata niki, sangit lho Pak Mundutannya. Pak Heri Susanto niku. Nggih, pundi napa? Dipinangkani mawon prau layar dhewe. Prau layar siap. Sinten ingkang badhe pun minangkani napa kula berduan mawon napa tambah sinden? Pun menjenengan piyaman. Alah. Mbok ngomong sing ceto. Kowe dikasih mulut yang bagus. Dikorke. Sama Tuhan itu kasih mulut yang bagus. Itu enggak boleh kayak gitu. Kamu itu, kalau mangat itu, harus mangat. Itu mulutmu itu yang dapat membiayai banyak orang di sini, 1-50 orang. Jadi jangan kamu buat itu gitu. Ya. Nanti kalau sing ceto, ngomong nanti kalau bablasan itu loh, takutnya ya, Mbak Ewa. Iya. Syukur wae seneni. Ayo, di kurmawon Mbak, kurmawon. Nggih. Ayo. Wong turu wong. Yeah. Malah Jackson, Jackson. Juga dari Sugeng Dalu Masda, jika berkenan saya ada dua permintaan untuk pentas malam ini. Saya mohon diiringi wo mawar kuning. Wah, wis kepencet mau engko neh. Wis kepencet anu mau ke apa? Sing nyepati jenengan ke jeruk garut ke donge sing le nyepati mawar kuning ya ora apa-apa. Oh, ngaten nggih. Tadi juga ada permintaan dari sobat ngebiar Indonesia tadi lewat WA jenengan dapat enggak? Lah itu amplopnya udah di situ. Oh iya, wah ditulis kan. Di bawah. Dibaca. Oh, bukan yang ini. Oh, bukan toh. Ini kamu yang baca dulu. Oh iya. Sing endi? Kalau yang dari sobat ngebiar Indonesia buat Deante. Nggih. Minta lagu kesukaannya Pak Seno karena ini menjelang 1000 harinya Pak Seno, monggo mau ngaturaken apa. Nggih. Oh, gitu. Transfer ya. Mon transfer 500.000. Alhamdulillah. Nggih. Terus niki kator Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nyuwun lelagon gelang kalung kanthi bawa pangkur wedotomo palaran dawah gelang kalung ingkang tembang Mbak Elisa sawer 150.000 cakepan di WA. Wah, WA barang toh. Pak Karyanto sing WA. Oh iya, nanti tak cek. Sama nyuwun lelagon capeng gunung bawa mandoronan ingkang nembang Mbak Anting sawer 150.000 kator Mbak Anting cakepan di WA. Wah, cakepan kok di WA. Cakepan di WA. Ndi toh? Iki ono. Oh iya ono. Iya. Iya. Wis rasane. Pon niku niki minangkan yang mana kulon derek Pak Dalang yang sing mana dulu? Slendro ini tadi Mbak. Iya. Slendro. Heeh. Slendro kabeh. Hah? Slendro kabeh. Lah ya maksudnya sing slendro ngono lho diwalik, gendere diwalik ning larasane slendro. Oh, arep yang caping gunung apa mau yang
apa tadi gelang kalong, apa mau kodang kuning, apa mau sesi deman, selendro kape. Yang ini tadi dulu aja apa cap gudruk, no. Capek gudruk. Selamat ya. Bekerja. Oke okay, bos. Oke di jeseke se dinglike kok nek lelingguhku yo miring kok. Wes, anu wedange Mbak. Disehno. Iki kok ketarik. Oh, tak tase ini to. Heeh. Wedangku e. Tase iso mlaku-mlaku malane. Ayo. Sabet beki, ya. Ta boleh wong bodho. Napa? Mulu rada bodho wong e. Kok bodho? Dot. Mon mamaja. Kon keruk janur. Kuning. Bentuk rasa sayang saya yeah. Kepada semua penikmat seni. Waduh. Panas ujan. Gangguan jiwa Wimun. Gangguan jiwa. Panas ujan lengaling kimpul. Maksudnya panas udane aku tutup ono lho Mas. Lek karsi sekelono cah. Karsi sekelono nek mlayu kowe ngono. Make bineka labeng. Lake.
Iki artine apa Mbak Anting? Napa? Nadyan wadon sarta lanang. Oh, lakek niku lanang. Oh iya. Dan apa? Ten mriki napa? Artine benten? Artine napa Pak Bu? Napa? Mas Hendra. Mas Kimpol ngertos. Kan jenengan mau malah yang lalu biarlah berlalu. Ibu-ibu iki saya ngerti saya guyang-guyu ket mau. Lakek ini kenapa Bu? Kulo harus mendapatkan ilmu yang artinya lakek itu apa? Eh Mbak. Oh lakek ini gue enak. Kulo tirase niki. Niki lakek iki gitu ge. Wih kok kelek. Lah iya. Wih kelek ndul. Oh iya leh. Ya nyol. Ayo nyol, anu ayo Mbak Anteng. Inu menason barese barese. Gati. Jas, langsung mboten usah kendang batang. Samen leren ae. Oke, Mas Rone dikepenake, Mas. Dikepenake lek udut-udut, Mas. Oke. Dikepenake lek ham mangan. Ya. Langsung ngene iki. Sakniki wayahe Mas Kim. Oh iya. Ora udut-udut wae, Pol. Kok saka rupa-rupane. Lah iya. Kebak kapal kok tangan ros iki. Lah iya, ibarate iki nek nek duit dia ini ibaratnya pound sterling. Oh. Pound sterling ini potongan monster rai kaya maling. Oh, eh. Orang mas aku mau guyon, nah aku sayang lo kowe. Kowe tenang ya. Sugih tenang nih kebak kapal tangannya kowe kapal. Kapal. Harus sikile kapal. Kapal kasar kasar. Ayo mas. Kekai sesuatu yang berwarna jare. Berwarna apa kapal ini warnanya butek kok. Ya, bro. Langsung jaipong ya, Mas. Ki jaman Mas Kimpul. Wah, iya. Biasanya nek ngendang ngowoh saiki guyu. Biasane ngono ku urate kok. Lah iya. Raine kaya boyo. Lah iya. Boyo kan mesem terus to ora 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 nesu-nesu ya. Ya ngengeh ngene kae. Heeh, oh, nyrengengeh. Ayo Mas, siap. Mas Kimpul. Sukar bisa abas gunung besar menjadi raja di lembah jengki, oh nasanto jadi
lebih semangat lagi Mas Kim. Syukur bisa duduk kan itu tadi sama kakak Eliza itu tadi ya apa yang apa? Suruh minangani berdua sing iki malu bro sing sendi mau cari ono sing kon minangani wong lorong itu. Oh itu jenang gula. Jenang gula ya di bawah nih gak langsung aja mau apa pakai bawah mana dalangnya piye tuh. Iya pakai bawah pakai bawahnya dandang gula bancet yo. Hah? Dandang gula banjet. Nganggo banjet. Jogjanin. Apa sih? Kamu sing apa lho, Pak? Asmarandono wae. Yo, Asmarandono Mas Sito, Mas. Mas apa iki? Mas Hayu iki kancaku iki. Sapa? Kancaku. Mas apa? Hayu. Hayu. Oh iya. Hayu. Iki kancaku wae. Ora Mas Kimpul iki men kancaku kok. Kancamu kabeh to iki? Iki kancaku, iki kancaku. Kuwi senengane ndelok video nek pas pelajaran. Oh. Sapa? Sing kae mbonang. Hah? Sing mbonang kae. Sing gedhe apa sing cilik? Sing cilik, sing kacamatanan sing manis. Sing domble kae. Sapa jenenge sapa nek kuwi kancamu? Jenenge asline Sigit tapi nek ngundang Semplok. Parapannya ya. Parapane Semplok. Semplok. Nah iki lurus iki bocahe. Sing di, sing iki Hayu iki lurus iki. Kancaku kabeh iki. Sing iki yang kancamu. Iki sing gampang. Sing gampang, Mbah. Lah jarene kancamu kabeh. Kancaku kabeh. Nek Mas Kimpul beda. Oh. Mau kimpal engko gawanan mule. Ya bar tak go mule. Yo. Ya.
gula. Apa pamundutan saka sederek sobat ngebiar Pak Kristianto tadi yang niki kula minangkani pamundutan dari Pak Ratno yang udah mendawi saya ke sini nggih menika podang kuning nanti dipelajengaken aja ke gelang kalung ya Mas. Oh nggih. Ya soalnya nanti terlalu panjang ya toh. Jadi kita gabungkan tapi sak bawa-bawanya bawa podang kuning. Oh nggih. Siap. Ah ini gandeng tadi juga memperingati Pak Seno, saya juga mau menghormati teman-teman yang suka support nari Pak Sendok sama sinten nggih kula lali. Pambo menawi saged namangke derek joget kalih kula nggih wonten panggung kalau pas dangdut ya Pak. Iya, aku kangen soalnya. Silahkan bekerja ya, Mbak. Iya kono. Minggu membedang-bedang kono macet-macet ya oleh. Nadian wujud emong peksi jenah
tiba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi tombo mau ngajak Pak Sendok, udah deket sini Tommy. Belum? Ya. Sama Pak Ahlali aku jenengane. Pak Tommy, ya Pak Tommy. Monggo Pak Sendok, wah ini dulu sering membuat, soalnya Pak Masda sekarang paham kalau setiap malam wayangan terus, capek kan? Maksudnya moodnya juga kadang-kadang berubah. Nah dengan adanya beliau-beliau ini, penari-penari yang jauh-jauh kadang-kadang nusul wayangan, itu bikin semangat. Lah nggih, nyeneng ke retingan iki seneng. Nah Pak Tommy mana? Biasanya ada tiga orang. Mriki Pak Tommy, oh biasanya. Yang satu ada acara apa? Pak Sendok tuh namanya siapa? Aku lupa. Pak Surono. Pak Surono, oh, ya. Pak Surono. Sama Pak Tommy. Monggo Pak Tommy. Monggo Pak Tommy. Oh, lu ganti kostum. Mega teng. Nggowo tas iki, Mong. Kostume akeh. Karo tarisan iki ya ini. Monggo, Bu. Monggo. Anje. Terima kasih selalu mendukung wayangan ya, Pak. Matur nuwun pokoke semangatnya luar biasa panjenengan iki. Nanti apa podang kuning atau langgam, terus nanti lagi podang kuning dangdut, langsung lanjut gelang kalung dangdut. Oke, ya. Eso awan nengomat wesora kerasa keluyuran anggo. Yeah.
pundi tau Pak Surono? Pak Peringan. Pak, kok medeni? Pak Peringan. Maksudnya di empring-empring gitu. Empring-empring dulunya. Oh. Ya dulunya empring-empring semua. Niku. Mendukung wayangan terus menerus. Okay. Ya, sik. Kowe maju sik nyambut gawe. Matur nuwun nggih, Pak. Heeh, matur nuwun mangke. Bentar, Pak. Nggih, luar biasa. Matur nuwun kagem Pak. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun Pak Tommy nggih. Sampun selalu mengapresiasi lah iki mikmu lho Mbak Gorene. Kon maju iki yang namanya pertunjukan tuh enggak boleh ada 1 2 3 4 5 6 7 langsung. Ya lah gitu lho, aku lagi ngurusin mburi. Aku salim Bapak Sendol. Ya ya ora apa-apa ngenteni kaya. Ini tadi ada pamundutan yang apalagi sing ini Banyuwangen. Oh ya, gerajakan ya. Oh ya, siap. Ini mau langsung dihabiskan apa mau sindennya ikut? Sindennya ikut apa enggak? Yeay, kamu capek ya tiap malam pentas ya. Gimana sih? Gimana sih? Rapopo penting mutus hasil. Ketok ya. Nek wong bladeg iki ketok ngono lho. Seneng nonton sekarang nonton mata, untuk hiburan. Kantong matane melotrok-melotrok. Apa? Kantong matane sampe melotrok-melotrok. Yang mending sing penting kan melek. Lah kamu anggar melu wayangan lagi 5 menit lho wis ngene iki wis turu. Lagi 5 menit. Wis ning jajare speaker. Aku ki merem kelilipen kuwi. Lah. Ki sesuk aja ngejak iki ya. Ki 5 menit dijak wayangan langsung turu. Ora apa-apa iki semene bar iki ya turu kabeh. Aku rung munggah wis ongap-angop. Ngantukan. Lah ya iki semene mbane wayangan setengah limbukan ngono kuwi ya sik ana sing semedi tijane. Kedepes. Wedi kok sak ngene. Sesuk iki siji-siji biar enggak malu tuh satu-satu. Ki wose. Ya ngene iki sak jam. Terus genten tengen sak jam gitu. Jadi tuh kelihatan estetik Mas Yang. Oh, tetap cantik tetep ya. Tetap cantik kok aku ngene. Iya. Aku mah muter kayak gansing. Ya ini ki ajeng dipun bawani mboten. Di bawani mak ben apa seru sisan di bawah nih ya ya ben, ben pleng rasanya mambiat mayong paman. Kamu dari Banyuwangi juga ya? Turun keturunan. Turun keturunan. Oh, keturunan. Keturunan, kemudunan. Kemudunan. Keturunan, oh, iya, kemudunan. Okay. Bener ya, Mbak? Iya, bener-bener. Suarane gendeng belam
biasa neng gawe iki baju kelelawar itu jangan yang sebelah kiri, yang kanan. Merkane sing sok monggo kele-kele itu kan yang kanan. Ya, jadi ini aja neng kene iki rapati guno ini kurang. Jadi di sini biar kamu enggak ketok gini-gininya. Apik ngiwonengen ya, apik. Ngiwonengen apik. Ngiwonengen iso mabur ngono to. Dadi kelelawar. Batwoman.
sedaya. Nah, isih ana sitok loro ya mengke kula pinangan nenek loro-loro mawon. Gara-gara kali sinden-sindennya Mas Da. Pokoke namung setetek demi setetek. Gye. Sampun dipun pinangkani. Setitik nggih, Mbak. Kok men wonten kathah lepat kula lan adek kula nyuwun pangapunten nggih. Jeneng kula nggih tasih yang belajar, belajar golek duit. Nggih, mugi-mugi Mas Da paringi lancar dugi tancep kaya. Nggih. Kanca-kanca paringi sehat sedaya nggih. Amin, siap. Sehat sedaya nggih Mas Da matur nuwun. Matur nuwun Mbak Anteng, Mbak Elisa. Sekarang kita lawan setengah roro. Iya, setengah dua. Ini masih gelap, kita akan syuting paket kedua. Hai Devina, teman aku. Kita di TVRI sekarang akan syuting paket kedua Gongso Ngetren. Kali ini kami akan mengucapkan Coba dulu. Iya, spill Mbak Tatin. Mbak Bella dulu. Hai, tukang cantiknya kalau diri. Wih, wih, leh, ike. Wah, ngerti aku malu. Ya, salam. Salam. Ini ada Ibu Uri di sini. Selamat siang, cantik. Yuk datang ke TVRI, yuk nonton yuk. Kita mau mulai. Iya, sini. Boleh, boleh. Tuh, dari paroki Bungera. Kebaya kembang-kembang kita. Ya, nanti dikirim di Mbak Uni. Oh iya sih. Eh Mbak Uni, ini lagi sedang live. Oh iya. Live loh. Oh iya. Mau foto boleh? Mau nggak ngasal? Apa pakai HPku? Jangan jangan duduk. Adalah dadai gangsa di TVRI. Mas, would you help me, Mas? Would you help me? Di TVRI. Oh, kita foto dulu. Sini, sini. Ayo, oke, siap. Gimana, ada nggak komposisinya? Gini? Seperti apa? Ayo. Sedikit gabut, jadi saya harus live dulu. Ganteng lah. Halo, terima kasih yang sudah hadir. Oke, nyanyi dong. Jangan duduk.
Trias. Rene Tomin nonton kita di TVRI Jogja tuh boleh nonton. Kita kurang penonton nih. Link TVRI bisa dilihat di YouTube aja TVRI Yogyakarta, tapi ini taping jadinya akan disiarkannya besok-besok. Setiap Kamis jam 8 malam. Gawa kopit opo montor OTW Budi Doyo. Oke sip. Gantung salam buat Pak Toro. Oke siap. Yuk kapan-kapan Tete Alma Eleven. Nah maksudku gitu loh. Yuk Tete sama Eleven nontonlah. Nonton ya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Kok suwi tenan ya Gus? Hah? Ralo apa? Iki sidane. Sidane kuwi tenan. Kasih tak manis. Ya wes bagus. Yo. Ntar ya, kita coba dulu. Abel, karo kowe wae Abel ben gawe yang kalau ning YouTube-YouTube. Ayo berdua. Tong lori yuk. Ngerasik, Mbak. Ngerasik yuk. Campur merah gadis
Karo, Mbak Tati.